Bantuan armada kasebat inggih program CSRJNE wujud tanggung jawab salebeting kredo sosial JNE minangka perusahaan swasta nasional ingkang migatosaken lestarining wewengkon. Kalih armada roda 3 wau badhe dipun ginakaken kangge pengelolaan sampah berbasis masyarakat lan dipun pasrahaken dhateng kalih anggota JPSM. Inggih menika Pondok Pesantren Lintang Songo Siti Mulya Piyungan Bantul sarta kelompok sampah mandiri Permata Dusun Pakem Taman Martani Kalasan Sleman. Kekalih anggota JPSM wau kapiji dening Badan Lingkungan Hidup minangka kelompok sampah mandiri ingkang aktif lan saged dados tulodo tumrap masyarakat awit kasil ngempunah uwuh lan limbah. Vice Presiden Marketing JNE Express Eri Palgunadi meratelaken rancaking operasional JNE gumantung dhateng kawontenan alam. Menawi wewengkon risak, pramila badhe tumempuh beno menapa dene longsor ingkang mepalangi pangintunan barang. Awit saking menika JNE suka bantuan kendaraan operasional kangge mbiyantu njagi resi ing wewengkon amrih lestari. Amri Ihsan, Jogja TV.